Para rawuh ingkang satuhu pantes sinuba sekering pakurmatan. Temanten putri sampun lenggah kanthi raras wonten ing kursi rinengga. Pramila saking menika enggal lumadi adicara candhaipun nun inggih adicara praptaning temanten kakung saking sasana palerman tumuju wonten ing sasana pahargyan. Tanggap temanten putri kita-kita hanjengku mring pepadaning keng raka sarwi sumembah sarta hamiji pepadaning ingkang garwa. Ditipurna adicara panggih tumuli lumadi adicara sinduran kawistara temanten kekalih sinengepan sindur ingkang kaaturaken dening ingkang ibu tanggapin sasmita ingkang bapa kita-kita angasta pancoting sindur tumuli hanganti putra temanten kekalih tumuju ing kursi palakrami. Kacarios tupi wis ngancik ing titi laksana penganten kakung daya-daya jumeneng asta tilam lampus ingkang isi wos kapurata Jawa ketos palawija sekar pancawarna miwah arta receh kasuntak ing pangkoning kang garwa ketadahan katampi mawi sindur ingkang awani irekta guna tampa kaya Kiai Ambar Sejati nenggih risang pinanganten kakung paring guna kaya mring Nyai Ambar Sejati nenggih risang pinanganten putri guna tampa kaya pralambang tanggel jawabing priya dumateng wanita minangka tetunggaling kulawarga darbi tanggel jawab nyekapi sandang boga ing kulawarga tanpa kaya kacang kawak, deli kawak, jagung kawak, won jenar arta pralambanging boga wastra miwah hartaka mugi risang penganten ing tembe kacekapan sandang boga syukur bagi pinaringan kesugihan lamun pinaringan kesugihan sageta lumeber mring para kadang sentana tangga tepalih. Kawuriang risang pinanganten putri anambi tampa kaya tetan wonten ingkang marbel senajan amung sajuga sung pratandha dados wanudya ingkang geminastiti surti tur tumuli
risang pinanganten nindakaken dahar gembul. Dahar neto gembul ya wis ngarani sesarengan. Pralambang sageta tumangkep manggih sing katresnanipun temanten kakung putri. Jumbuh ingkang kinayuh, sayek saeka karti sembodo ingkang sinedya. Rengganeng basa ngatem sinebat manunggaling karsa marganing mulya. Wus lengser saking palenggahan, risang temanten kakung hanganti ingkang garwa sumarak wonten ing ngarsanipun ingkang bapa twin ibu. Tumuli sumungkem lan ngabekti nyuwun iti pangestu anggenipun palakrama. Mugi tansah manggih bagya mulya, saged langgeng dumugi salami-laminya. Bekti dumateng ingkang Rama labet enget bilih ingkang Rama wis sembada ngukir jiwarga dadya lantaraning tuwuh. Parandene sumungkem dumateng ingkang ibu lebet enget bilih ingkang ibu wis kinarya papaning yoga brata salebeting nawa candra dasari sarta hangleliting wiwit alit dumugi angkir dewasa bebasan cilik digedhekke bodho kapinterake. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun para sepuh, para tamu kakung putri ingkang luhur ing buku. Nyuwun pangapunten dene kula pariksa ngempil kamardikan panjenengan sedaya. Saperlu kula matur ing ngarsanipun Bapak Permadi Sarimbit. Nuwun Bapak Permadi sekalian, kula kakersakaken dening kadang kula enampun Arif Suyatno sekalian. Sepisan ngaturaken salam taklim kanthi pemuji mugi-mugi Bapak Permadi sekeluarga tansah pinayungan ing Pangeran Satemah ambabar rahayu wilujeng lumebering sedayanipun. Kaping kalih kula kinanten rawuh sawetawis kandhawuhan nyuwunaken calon putra penganten asmanipun Bagus Miko Eka Mahendra ingkang sampun sarembag badhe kadhawuhaken kaliyan Roro Rina Widiani Tias putra putri panjenengan ingkang punika mugi kaparenga nampi. Dene wonten kekiranganipun Bapak Permadi sekalian nyuwun agenging pangapunten. Salajenganipun kalampahanipun dhawuhing penganten kasumanggaaken ing kapareng panjenengan sekeluarga. Minangka panutup ing atur mbok menawi wonten atur kula sak kalimah sowan kula sak ruang ingkang kirang trapsila satemah boten damel renaning penggalih panjenengan punapa dene para tamu.